Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Shalom. Wilujeng pinanggih kalian kula Adi Winarto, Pendito GKJ Ngadirjo, Klasis Sindoro Sumbing. Kepareng wanci menika kula ngandharaken renungan Sabdo Winedar Jemuah 23 Agustus 2021. Ingkang katuran irah-irahan kawicaksananipun Prabu Soleman. Wondene ingkang dados tetales wonten ing andharan menika inggih saking setunggal para raja sekawan ayat 29. Mekaten dawuhipun. Sebanjure Gusti Allah paring kawicaksanan lan kalimbatan kang linuwih marang Sang Prabu Soleman. Sarta akal budi kang jembare kaya pasisir wedi ing pinggire segoro. Para kinasih kagunganipun Gusti Yesus, kawicaksananipun Prabu Soleman saestu ngirami-ramaken. Gusti Allah piyambak ingkang ngendika bilih saderengipun lan saksampunipun Soleman boten wonten ingkang nggadahi kawicaksanan kados kawicaksananipun Soleman. Elokipun kawicaksananipun Soleman boten namung saperangan ing panggesangan ananging nglimputi sedaya perangan gesang. Ing babagan hukum temah saged pratelakaken sacara adil lan ngertos bedakaken ingkang leres lan ingkang klentu. Ing babagan politik lan pamarentah Soleman mangertos kados pundi kedah nyantosaken karajanipun lan kados pundi bangun sesrawungan kalian bangsa sanes. Ing babagan filsafat Soleman ngudhar pamanggihipun ingkang lebet bab pagesangan. Ing babagan seni Soleman kasil nganggit bebasan 30.000 lan gubah kekidungan 1.000 gangsal cacahipun. Dereng malih ing babagan pengetahuan alam lan ilmu sanes-sanesipun. Poros derek, kaluhuranipun Soleman kawiwitan saking kawicaksananipun. Kawicaksanan menika asalipun saking Gusti Allah piyambak, sumbering kawicaksanan. Menawi kita kepingin kasil, sukses, kuncinipun menapa kita nggadahi kawicaksananipun Gusti, kados pundi kita pikantuk kawicaksanan menika? Ulang bebasan setunggal ayat 7 ngendikaaken. Wedi asih marang Yehuwah iku wiwitaning kawruh. Langkung malih bilih kunci kesuksesan menika kados pundi gesang kita ajri asih dateng Gusti. Menawi kita ajri asih lan ngurmati dateng Gusti, tentu Gusti badhe maringaken kawicaksanan lan berkah dateng kita. Poros derek, lumantar carius menika kita kaajak supados purun sinau nyuwun menapa ingkang sae lan leres ing ngarsanipun Gusti. Nyuwun kawicaksanan lan pangertosan menika perkawis ingkang wigatos ing gesang kita. Kanthi nggadahi kawicaksanan lan pangertosan ingkang sae, kita saged nglampahi gesang kanthi sae lan nggadahi kawicaksanan kangge mutusaken perkawis. Gusti berkahi. Amin.